dipangan loh, iya Pak. Lagu lagi digawe, karo nikan wis dipangan. Oh iya. Jare kan nyipane lagu anyar lho kan. Oh iya. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Diculek ya. Ya, ini duet kok nyanyi sih gitu. Ya, Mbak. Ya, Mbak. Ya, Sakit. Biasa tak pengen bermu ya. Biasa karyamu tak pengen bermu aku. Mesin gua pawe. Enggak lah. Karya itu ora apik Oh, elek. itu diupload malah kula isi kok. Lah nyapa? Boten kula share. Saiki kan betul lagi aku. Aku tak pengen bermu karyamu kaya apa. Kira pas itu. Tinggalnya pelok. Oh, lari betot. Belok kok betot. Betot, pokoknya ngomong. Ngeluwe aku gak mengeluwe itu. Karo Brand Pak Suhadi, wah jangan sok. Gue tempe, sopo yang murang, luar biasa. Ada suwun Mas Suhadi. Mugi berkah, Jumaten menjenengan sak keluarga. Amin. Ya, langgar Indonesia sak langgar mungkin diikutnya kalau mas-mas Tujuh-Laras Indonesia pengen krungu Bapak. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Nggih iso lagu Ngawi Rama. Kalau gue nek mondol kok. Nek mondol mbun. Oh, sendro. Oh, ngalah. Sendro Mas aku. Oh iya, apa mau? Dijajak boleh. Ora sing ngarane kowe. Kowe jangan tak gulu deh. Nek gamelane untuk dijajak, wong ra entuk. Oh iya. Wong kok dijajak. Bisa. Ya. Saya suni, Pak. Lan aku ingin berukuran. Nyata aku ngalamoning aku rasaku ning kowe rasamu eling janji-janjiku marang kasiramu rumohon bagus jajan hatiku waktu-waktu kamu hati saksi Mas Tujuh-Laras nabi pakai pisan tuh. Wis pas lho. Dereng kok. Susu ya pas lho. Susu ya pas. Cacane pertama pancen untuk ngawur-ngawur piye iki. Wis susu ya iki dhewe turu pas karo bensin. Nah, iki kok. Tapi niki kon berarti menyatu ya? Menyatu lagi. Nah, sudah bisa mengikuti. ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan
Cetok, seniman karo seniwati ngono. Nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang iku lanang. Maksudnya seniman karo seniwati. Seniman kali seniwati. Hah? Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Ini siapa? Aktornya siapa? Aktornya siapa? Aktornya? Aktornya rahasia, Pak. Oh rahasia. Iki jero aku sekbian ngono. Lagi metu iki. Orang ditok-tokne kendhen nyapa? Sempet Sempet dulu. Nah, ya ada saya ditoke, tidak sampun tak niku Pak sini. Wis to? Bukan ngoten tok e. Oh ngono to? Nggih. Oh, ini kurang sithik jane. Biasane ngepost berarti tambah sithik ngono saking gom kayak biasane ngono kuwi. Ki mau tak tenan? Sampun. Ora Niku kerasa. dibaleni ref ping 2. Oh, iya. Iya. Pak ini lagi mesti ganteng ya terus. Ah, iya. Ini aku ya kanca-kanca latihan perkebunan ya Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Sampun. Oh, tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saya langsung tadi. Langsung dari dangdut itu langsung dari. Dari ini kan, dangdut langsung dari ini. Saya mau itu nabung. Ya, terakhir Pak. Oh tadi. Mas Ardi wis nyatet notasi lho Mas. Udah. Kudunya masih iso. Tadi. Saya aku mau nyanyi dicatat bisa. Ya, ya. Ah, besok tanggal 24 kena dadi apik. Iya Pak. Ini digarap ya Pak. Digarap. Biaran Senin ya Pak. Biaran Semen. Mang anu, sampean pasar karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang arah Semen. Apike digarap pelok ya. Apike pelok terus itu. APS sendiri Pak. Apike sing itu. Oh. Untuk sendiri mau diimprove dari pelok. Oke, coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendangi Pak dosen sing tukang garap iringan di Sulawesi Indonesia ya Pak Do kuwi. Aduh. Aduh kan ini anu lho ini ngambil aku lho punan. Oh ya. Oke. Eh. Mas Ardi sih ngomong. Aduh kan nyuwun biar kesampingan deh. Oh. Sing jalu sapa Aji? Weh. Asine kuwi modus Aji. Ya, gara sing apik. Wes kok jalu karo Pak Dori arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan biola Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Nah, coba sama Kak Mameri ya, garapan kaca-kaca ya. Nah, sing tembang ibumu, Budu ikut ya nanti. Lagunya Loros Sigar, ini garap gamelan lagi. So, sama ini kudu sisa. Nah, ayo Bu. Nah, coba sing sepuh menjenengi ibu. Ini rahayu sing wis cara dene mungkur anggone dadi kiai sepuh mergo putra putrine wis nganggo sinane akrami sing mung karek menikmati hidup ya kok. Heeh, barike wis mungkur. Ya, ini bar mantu terus disepuluh kanca-kanca. Oh ya, jelas Indonesia. Nah, kancane duwe gawe iki disepuluh bongkaran ya, Dok. Yo. Kange laki, oh. Selendang biru, selendang biru, armong nai hati, kampung suara gede sareng. Ya. Ayo genderuwo terus. Gen ora apa jenenge kuwi rekoso lan nyuwara cilik. Heeh. Biasane pirang-pirang dino prei. Lahir pirang-pirang dino bajut. Mas. Iya. Kowe manut karo perintahe karo rezeki sing diparingi karo Gusti Allah to. Adhe saya tuwa ya terus. Oh iya.
saya semua, wah kok dikai karo rezeki karo Gusti Allah bujang. Ya, wayang-wayang istirahat. Oh, iso nek kon kaya umur 30-an tekane 40. Oh iya. Temagane ya. Ya. Ya, sing penting awet lumitu anggone gegulang rek. Kabudayan. Nyatane Jere Mayu gawe karo klumpit. Ya, terus Nganjuk ya ana meneh. Oh, Joko Liwon. Kembali lagi kepada kita setelah tahun yang lalu diselangi karo dalang lokal Nganjuk. Oh, dalang Cino sing ganteng-ganteng. Makanya tahun ini kembali kepada kita lagi. Oh ya, Joko Liwon Sukomoro. Alhamdulillah. Lumintir paringangi rezeki saka Gusti Allah. Tetep ono. Ya, mau. Ganti suara kakung terus. Oh, suara kakung. Sapa? Yo, aku nyuwun suarane anu si Pugo. Oh, Pugo. Adine bojoku ya adine lho. Wah, iya. Ya. Iki bawa kanca-kanca para YouTuber sing kemarin padha lek-lekan to. Oh ya. Siap. Luar biasa. Sak ini kae cukup wah. Luar biasa. Ya padha-padha lek golek pangan wis tidak saling menyulitkan lho. Oh ya, padha-padha ya golek konten. Ya, awake dhewe ya memberikan kelonggaran tempat. Ya. Ya, nah aku hanya orang lakon iki mau yo masa kamera ini ngono lho. Ngomongnya sing rumah. Anu, ini kok mantul sedanten. Lah aku pegel. Karena kanca-kanca iki secara awake dhewe sudah menjadi satu. Ya, kita cari nafkah bersama. Betul. Oh iya. Ngono ya, Pak. Ya. Iku lek balik terus ikan kudu terus enek apa nang YouTube diupload kepulangan ikan Salimbi. Oh, kedatangan harus diupload kedatangan. Ayo idola. Biasa pulang ke diri biasa aja. Iya. Masih mau pulang ke apa? Iya. Agar kok wayangan mbok jalange sapa wae to. Akhirnya iki saling diviver iki sapa iya. Iki mau iki aku nganti kaya wong ngimpi lho. Sing jelas iki penonton nanti nomemu. Biasanya itu mau aku sadar. Bisa mereka saling diunggah namanya. Kudu atur. Jangan lu, biar apa nih orang luar itu bukan ini slot. Aku kosong. Angin ngelai, ngelai dong. Siulang ngelai dong. Selendang biru. Apa munduramu kan tak boleh tolong menit. Lah gak kemana nih? Ada kata-kata nih. Kesuk di atas duduk. Apa saya malam bumi? Kesuk. Aku mau sore ngundangin Bang TikTok loh. Yo, tak syuting kanca-kanca YouTuber iki lah. YouTuber banyak sekali yang hadir bersama-sama mencari nafkah. Lah kan sing komen to.
dalam tua akan pola. Karena ini kan saling diranya mau nonton. Tak jawab iya. Zero move on gitu kan. Ya. Dan on KPJ. Jadi mek on KPJ. Ini mengguyur tak. Ya, maka. Putri. Ya. Namanya semangat, wah semangat. Ini pembalungnya sini kelong telu. Ini katanya Mas Ardi, Mas Guru makan balungan juga luar biasa. Kayak sore, tak tunggal, ini kan dia. Iya kan ya. Si Tommy pamit pembalungnya mergo sesuk-esuk duwe gawe, Mas supir ya mono Mas Edi itu nek sibuk gawe mabuk. Wes iki tujune lebih jelas. Sing balung iki wis inti-intine sing ngomong iki wis padha pamit. Ya, kalau wis hari iki sono. Sesuk mi ora patek akeh. Ya, coba. Ya, yuk. Kalau mana? Tuh, berubah. Banyak sekali yang berkomentar tadi liburannya terlalu panjang, terlalu lama. Yuk, aku sak durunge wis ngatur. Bahwasanya Mas komen karo Mas Goto kuwi kersane murgon liburan tok. Nek gendung iki Salindri kuwi konsisten sampai goro-goro. Terutama dalane iki aku ngono yo. Ngono ya, Tru? Yo, ingkatane saya ini Semarang Lungguh mergo wis suwi uga ora jagongan karo mboke utawa Budui Kurniawati. Kangen aku krungu kabar demikian ora nganggo leren le tanggapan. Wah, seneng ora jamak. Ayo, bukan anakku saya kuncara saya andayen bawono. Ya, mergo dongane wong tuwa sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesuksesane Nduk Niken Salindri. Oh ya, iki janji aku menurut Bapak. Nduk Niken nyuwara utawa menembang sing klasik. Aja dikira Niken Salindri iki isone ngono lagu lestari, lagu Ujaningsih, lagu ayang-ayang. Heeh. Aku wis metuki dhewe cilik bahwasanya iki klasike ya luar biasa. Oh, ngono. Heeh. Lho ditampilke. Oh iya, ditampilke kono bang klasik sing karo legase. Ya, ya. Yo kan. Wis ngantuk lho, Nduk. Derek. Semak dulu pripati ya puadan. Udah iki mau tas minum obat kuatul loh, Kak. Oh iya. Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya. Iya. Ini nyatanya rumahku si putih. Yang hilang-hilangnya barang. Jadi ini loh, kamu semangat sebabnya apa begini kamu semangat banget? sebabnya menggantung badan derek jenengan. Iya. Kalian menghormati Pak Suhadi Minoko Sopi Dulaja. Luar biasa. Maka jenengan harus menganggap awakmu harus dirancang. Ini caranya supaya awakmu bisa ngadil antara sana dan Pak Suhadi ya. Yang ada kandil pelakon. Anggap kuliah loh kan. Jadwalnya terlalu rapat. Iya. Iya, sampai harus menentukan jadwalku yang benar, Pak. Betul iya. Iya. Iya, alhamdulillah. Nggih. Nyatane jengben niku nggih menyesuaikan jadwal sing longgar karangannya Bapak Ibu ya. Nak longgar kapan nyatane sing nganggap yo gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Orang keterima dialah boleh sendiri aneh ngono kuwi. Jalannya seperti itu, nek keterima, yo manut karo jalane. Nek orang keterima dalah tanggapan murah dibatalke. Jadi keterima iki jalan ora iso boleh tanggal liyane yo belum dinanggap. Nggih. Kan nang apa saiki cayu. Jerman sik ngono ya.
para pinisepuh tasih parenggake lho bapak-bapak. Sing kepengin buktekne nek Candri kono Bakasi iki iso apa ora? Lho, malam hari ini mau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing megah-megahne Pak Suhadi, soal buat ini oke sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga nang TikTok iki nang Bojo Laras Indonesia isih 3.500 sing nonton awak. Nah, ya biasanya selesai kan ya. Jenengan apa nak? Cahayu. Oh, pelak sama Mas Indro. Pelak ya? Nah, ya. Ya Mas. Yuku apa? Ya, coba. Tobi Yongban. Boleh ya? Nah. Ini dari Aceh ya. Mungkin nek salah nonton tunjukan ini. Oh, mboten sampeyan iki anakku ge ayu. Ya salah ora kesenani beda kan sing combeke salah ngepek sangep ya. Yo nah. Yo jangan orang ngetok-ngetok itu lagu Mbak Reno Coke ke biyen saya ini. Ayo kita wet-wet kok. Nah, ya sesuk pamit. Sesuk kira ganti-ganti. Iya, coba kayak apa? Kakung sesuk nek kondur salam go Bapak Soleh kawan Mama Bibin ya. Iki mau melu ora? Oh, mboten. Nggih. Jaga adik. Ya. Caca kok parikane rapas to, sing pira? Pipa pabrik sing padha prihatin. Ini dudu parikane wangsalan lho. Ngono. Yo, pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya. Kula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Pipa motor. Apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenapa? Ya. Pipa banyu. Apa kuwi? Mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon. Pipa uwong. Apa kuwi, Kak? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Duduk.
Kanca-kanca bisa laras tepuk tangan buat anak wedok Ken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang jadi pangan. Loh, iya toh. Lagu lagi digawe, karo ini kan wis dipangan. Oh iya. Jadi bar nyipake lagu